Alamate ana soleh iku papa badane mukmin anut ing syariah kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulya ageng wong tuane and 3G. Alamate ana soleh iku papat badane mukmin anut ing syariah kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wa daraji adfat yaji radal alami ya uhailal judi wal karami kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing dadi tanggunge jawab ora ngawulane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggunge jawab ora ngawulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wa daraji adfat yaji radal alami ya uhailal judi wal karami
pitutur